wong wadon nek nderek dawuh Kanjeng Nabi sing ahli swarga siji sholat khamsaha limang waktune apik, loro shomat syahraha puasa Ramadane apik kaya dawuh Mas Lurah wau kowe dalaman ning wis wulan Ramadan disaur nek ana utang. Nomor 3 wa ata'at zaujaha taat karo bojo, bekti karo bojo, manut karo bojo, aja senenge mbantah. Wong nganti Mbah Ibnu Arabi ulama Spanyol pundi Bu? Spanyol niku Cipari ngudon. Mbah Ibnu Arabi teng kitabe Al Mamlakatul Insaniyah psikologi manusia niku Mbah Ibnu Arabi dawuh membaca karakter wong lewat wajah. Ge wong watake apriwe saged niku. Ge wong la irunge mbangir, iki lho mripate sipit, ki wong la bulu matane ndanging dangak-dangak, ki wong bathuke ambak, saged dibaca wektake kepriwe. Contone Mbah Ibnu Arabi endi ana wong wadon, wong apa? Gulune cendrek tur kulit gulune kandel. Wonten mboten niki? Wong wadon gulune cendrek tur kandel. Baleni wong wadon gulune tur kandel. Kuwe Mbah Ibnu Arabi le dawuh biasane wonge ora mudengan dikandani ngeyelan. Wis angel Pak, wis dikandani ora mudengan ngeyelan sisan. Nek dikandani mudeng ngeyel lumayan Pak, kandani mudeng ngeyel lumayan, tapi nek wis ora mudengan ngeyelan, aduh lah pendem urip-urip kudune wae. Angel repot nggih. Wa kana al-insanu aktsara syai'in jadala. Menungsa niku makhluk sing senenge bantah. Dikandani ngeyel kados gula. Kados sinten Bu? Nah, nggih. Niku setunggal Quran tibyanan likulli syai'in. Jelasaken segala hal. Nomor 2. Syifaa'ul linnas. Obat menungsa jasmani rohani. Obat ben dadi wong gampang rezeki, obat ben ilang saka penyakit bilai sing katon ora katon. Contoh, ana obat ben dongane landhep Quran. Bu, mangke dicatet, direkam saged, status WA saged. Dadi statusnya sing apik-apik sholawatan pengajian ya. Ngono status nggone bokong jaran. Ya. Niku wonten ayat gondonga dongane landhep. Ayat gondonga dongane landhep. Niku lafal Allah jejer dobel tur gandeng. Niku teng Quran tempate mung siji. Lafal Allah jejer dobel gandeng. Niku nang Quran nggone setunggal tok diarani maqam mustajab. Napa? Papan panggonan gondonga landhep teng ayat Allah napa hatta nu'ta mitslama utiya rusulullah Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu. Allah jejer dobel kalimate Rasulullah Allahu nggih. Niku teng di antara dua kalimat Allah jenengan mandeg sawetara donga. Hatta nu'ta mislama utiya Rasulullah jenengan donga. Wis donga dirambungna ayate Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu. Ibune ora takon surat nopo. Takon Al-An'am 124. Kali ini Al-An'am 124 niku tengah-tengah ayat wonten kalimat hatta nu'ta mitslama utiya Rasulullah mandeg sawetara dongan. Dongane sing mesti aja sing urung genah didongani. Contohnya apa? Ya Allah muga-muga anak kula limang wektune apik, akhlake sae. Lho niki nggih sing mesti anak kula salat lima wektune apik, akhlake sae. Nomor 3 pondasi perkara halal haram kuat. Pondasi asas taqwa.
pondasi takwa. Wong bocah nek pondasine takwa, ana motor gledak ora kepengin nyamber. Senajan kontake ceman ora kepengin nyamber. Pit gledak larang ora kepengin gawa. Nyolong. Kenapa? Pondasine kuat. Pun niku tiku kerihin. Ibune ndong ora muluk-muluk. Ndonga muluk-muluk, Pak. Tume tempatnya aparane landhep nggo ndonga. Ya Allah, anak-anak kula pada mondok. Moga-moga ramung mondok, metukang pondok pada dadi nabi. Dhuwuren sing mesti mawon, imang wektune apik, loro akhlake sae. Telu pondasine kuat. Perkara napa? Takwa, jaga halal harpun niku jenengan donga kersane purwayasa barokah rame perkara keagamaan. Orang mau ngaji tok, praktekna lantaran 5 waktu akhlake apik, pondasine kuat. Insya nomor kali. Pau obat nggondonga landhep. Wonten malih. Obat fisik nek lagi lara untung. Ya moga-moga jangan dilara untung enak temenan. Tahu sering kuda lara untung nyatane gampang masuk angin, munggah untune mlebu angine. Iya mas, untune masuk angin urung ngerti. Untu masuk biasanya nek greges awake adem, untune syarafe sing nggih, syarafe wis untune lara munggah sirah dadi mumat kaya niku. Lah niku nek lagi lara untu pating grengep munggah sirah arep pecah bahasa Inggris mbledak. Napa Pak? Mbledak ya. Kayu nek pecah kan mbledak nggih Pak, mbledak. Lemah nek pecah mbledak, bukak mbledak, terbelah. Langit terbelah nang sirah sing dhuwur. Untu munggah sirah kaya arep pecah-pecah, meledak-meledak, nut-nutan pecah-pecah. Niku sing diwaca Quran bahas langit terbelah. Idza samaun syaqqat. Baleni. Idza samaun syaqqat. Baleni. Idza samaun syaqqat. Langit meledak. Sirah meledak-meledak gak gampangan gambarane. Niku nek lagi lara untuk kok nganti sira nut-nutan banget ing lara wiridane idza samaun syaqqat disebul diwirid diwaca maring banyu putih ya saged diwaca. Ping pinten Mas? Rosake akeh. Cukup ping 1000. Ya intinya kayak niku nggih, kula menyampaikan kata Bu, nek perkara kayak niku kata ukuran niku setelah bahas hal-hal nomor loro napa wau syifaul linnas, bahas obat-obat nggo menungsa baik obat dunia napa obat akhirat. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin. Nomor kali sing nomor 3 wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun. Quran niku gede barokahe, wiridan sing paling apik, zikir sing paling sae, zikrun mubarakun, zikir sing barokah. Ba'da subuh Bu nderes Quran. Ba'da subuh ibune kan sregep nderes nggih Bu nggih. Teman anu ngarep mangkat gaji pak ibune mesti nderes. Mangkat ngaji mangkat ngene mau wis mesti nderes. Bar duhur nderes dingin nggih Bu nggih. Patang nderes malah nderes ula. Ya Allah, nggih niku wiridan sing paling apik nderes Quran. Zikiran sing paling sae nderes Quran. Zikrun mubarakun, zikir sing paling sae barokah gede ba'da subuh sing diwaca Quran. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Ketika diwaca Quran ibadah subuh, malaikat sing gawa BLT pada teka.
Napa Bu? Malaikat sing gawa apa? Udu perkara duit ki bagian dari rezeki, bantuan rezeki king Allah lantaran malaikat ngelantari niku bantuan kecerdasan ben bocah diparingi cerdas, malaikate disambut wacana Quran pada mudun, malaikate Quran dibaca, malaikat gawa kecerdasan, malaikat gawa bunga, malaikat gawa kegembiraan, malaikat gawa kabar apik, malaikat gawa aura positif. Subuh-subuh bar subuh malaikat sami dugi disambut karo deres Quran. Wa Qur'anal fajri inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Insya tambah malih ben diilangi penyakit pikun niku obate Quran. Napa deres Quran dideleng karo tulisane senajan apal Quran. Nggih niki nggih. Dadi wong deres Quran niku juga diilangi, dikurangi saka penyakit pikun, ora gampang kelalenan. Sekalipun apal Quran bagus deres Quran weruh karo tulisane, nyawang tulisan barokah. Deres Quran barokah niku barokahe Al-Qur'an. Nggih nggih, semoga-moga lare-lare Purwayasa dadi ahli Quran sedaya. Orang mung ahline praktekna praktek, ahli praktekna ngilmune Quran. Insya wong nyatane napa bahas segala hal tibyanan likulli syai'in. Allahu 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 Allah Habibi Rasulullah sareng Allahu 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 Allah Habibi Rasulullah. Rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terobat walau sudah ziarah, walaupun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Allahu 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 Allah sareng monggo Allahu Allahu terimalah hadiah imbalan ziarah insan yang lemah ingin berqasidah, diilhamkan Allah syama'il Muhammadiyah, berkah menangis di Rawdatul Jannah. Allahu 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 Allah Rasulullah. Allahu Habibi Rasulullah. Rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terobat walau sudah ziarah, sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Allahu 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 Rasulullah. Allah
Quran bahas kelambi libas yuwari sawatikum warisha. Quran bahas pengantin, Quran bahas jejodohan, Quran bahas lemah, Quran bahas bumi, Quran bahas pergaulan, Quran bahas anak angkat, anak adopsi, kabeh tibyanan likulli syai'in Quran. Contoh, Quran bahas mahar, apik-apike mahar nang berwayasa baguse rupane banda. Tapi karena kita seneng nonton sinetron, Ikatan Cinta, tukang bubur naik haji, tukang haji naik lagi naik bubur, tukang haji naik lagi naik bubur, tukang bubur naik haji, urung sinetron apa seewon-ewon episode anak aparane pengantin nang film niku apa Bu, seperangkat alat sholat tuh niku tok, murah temen. Saya terima nikah dan kawinnya Abinti beda mengamaskan seperangkat alat sholat dibayar tunai sahore sapora sah angsal tapi nek mung niku tok siji dianggap benda wajib. Nomor loro, apik-apike mahar rupane harta Pak, apik ke mahar rupane banda. Kenapa seperangkat alat sholat sah? Kenapa Islam tidak memperberat wong nglakoni pengantin bebojoan? Kenapa barang halal dipersulit, maka nuju-nuju barang haram sing kadang lebih gampang. Mulane ana lagu apa kae lagune Mas, mending tuku sate timbang tuku wedhuse jare angel rambane. Mulane tidak memperberat. Biyen wonten tiyang sahabat badhe nikah tapi ora duwe duit. Jeng Nabi kula badhe rabi, ya wis dimahari bagusnya kali nopo, ya emas minimal nopo, ya cincin emas, cincin cilik emas. Emas nggih kula mboten wonten Jeng Nabi, wong kula wong ora duwe. Ya wis cincin perak. Mudhun kan? Perak. Emas regane me pirang juta, perak paling ngatusan ewu. Kue bae perak nggih kula dereng mampu, ya wis wesi Pak pun karo wesi laka wesi ya karo kawat bendrat gulung kae sah Bu. Kenapa tidak memperberat? Tapi bagus mahar nggih, memang sisi lain Islam tidak memperberat. Wong Kanjeng Nabi dawuh kaya niku cincin wesi sah laka wesi suket-suket sah, paribasan nggih tidak memperberat. Cuma apike mahar tumrape niki al barokah al hidayah buri niki Mas besok naik mahar sing akeh nggih. Kula ngomong dasare Quran, wa ataitum ihdahunna qintaran maknane apa Pak? Malan kathiron, banda pewean pemberian sing kathah. Mulane Quran dawuh nek ana acara pegatan bandane ora kena dijaluk mani. Kenapa? Pewean wong biyen akeh-akeh. Lah nek peweane seperangkat alat salat kok dijaluk maning. Soale gawe-gawe sarung bodol gawe. Mulane barang pewean mahar nek ana ngapunten pegatan ora kena dijaluk maning. Mulane Quran paring dawuh berarti pewean kathah. Kenapa nganti ora kena dijaluk maning? Berarti kan peweane akeh. Masuk logikane berarti peweane akeh. Mulane nek sithik ya ora pikiran kepengin jaluk maning kan kaya niku. Mulane nggih Mas, al-hidayah besok nek wa atun nisa saduqatihinna nihlah. Pemberian pewean sing kathah apike tumrape wong lanang, tumrape wong wadon, mahar tidak memperberat. Dol larang ning ngajak kelarangan Mbak, larang yang ngono harga diri ning ngajak kelarangan. Mula maring wong lanang Mas pokoke nyong gelem dibojo menjenengan tapi nyong jaluk mahar
Mari apa deh? Mari PLTU. Jaluk mahar PLTU secorong-coronge, Pak. Api ke mahar nggo wong wadon tumrape wong wadon sing paling murah. Maksudnya tidak memperberat. Lah bagusnya mahar nggo wong lanang pribadi berusaha sing paling kadang. Engko ketemune apik. Sing wadon ya ora kakean penjalukan, sing lanang ya tetep berusaha. Cara bahasa liyane teng Purwayasa, Bu. Istri yang baik adalah istri yang mau diajak hidup sekalipun hidup sengsara. Tapi suami yang baik adalah suami yang tidak akan pernah rela keluarganya hidup menderita. Nggih. Tepuk tangan sing banter. Ndak ragu-ragu. Nggih, nggih. Ya Allah, engko ketemune apik kabeh. Insya Quran tibyanan likulli syai'in, bahas segala hal termasuk bahas watake menungsa. Watake siapa? Jenengan menungsa, kula menungsa, kabeh menungsa. Kula jenengan iki mulane dicedhek kali Quran. Contoh sifate menungsa, wa kanal insanu ajula. Menungsa niku makhluk sing senengane kemrungsung, tergesa-gesa. Sholat pengennya cepet rampung, wiridan pengennya cepet bubar, tahlilan nek ana tumpeng teka semangat maning ya Pak. Lah iya penderes ngaras sejus ngantuk wedange teka segem napa gemregah maning niku kados kula nggih. Sinten Bu? Nggih. Niku bahas agama pengen cepet bubar, Quran pengen cepet rampung. Tapi nek jagong cekel piring batagor, jagong bareng wong papat karo bestine tambah bahas ngrembug bandane tanggane, semakin lirih suarane semakin tajam informasine, semakin lirih di menyo-menyo lambene semakin lirih suarane semakin tajam informasine. Wingi anu kae ora apa-apa. Nah ya Bu, lagi terus Quran pengen bubar, lagi sholat pengen cepet rampung. Wa kanal insanu ajula. Menungsa niku makhluk sing senenge kemrungsung tergesa. Wong wadon pengen ayu tapi kemrungsung selek kepengin ayu, hasile kemayu. Wong kepengin bagus tapi selek kemrungsung kepengin dadi wong bagus, hasile gem. Apa pada uli kayak siapa siji loro wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Menungsa niku makhluk sing senengane bantah, dikandani ngeyel, wis ngeyel bantah, ngeyel bantah. Biasanya wong lanang apa wong wadon Pak? Wong lanang, biasanya wong lanang nggih Pak. Siji sing biasane mbantah kuwi wong lanang, nomor loro sing biasane sore-sore senam wong lanang. Wong lanang Pak. Wong wadon ora tau, wong wadon Purwasari nglesang-nglesang. Apa maning Purwayasa dikandani manut ya. Purwayasa darane apa sih? Dikandani manut, nglesa, nurut, soleha kabeh, ngajine mempeng, sename ya. Masyaallah Bu,
Nek perkara ngaji wong wadon jagone, semua sore ngaji, ahad manis ngaji, ahad esuk ngaji, seragam dicecer nang ngarep kulkas wena tulisane. Wisana jadwal kelambi seragam. Cuma sore oh cuma kliwon, seragamnya coklat-coklat. Cuma manis coklat ireng. Cuma pon ijo putih. Kayak lontrong. Apik ya. Masya Allah. Tapi pengen dadi solehan apa mboten? Wis ngerti rumusé solehah pripun. Kula kan kadang-kadang to ngapain dadi wong sing solihah sing kepriwe? Quran dawuh. Lah niki tibyanan likulli syai'in. Fasalihatu qanitatun hafizatul lil ghaibi bima hafizallah. Wong wadon maning ya. Ki kudu ngadeg soleh, kudu ngadeg. Panas-panas ora apa-apa main mandani ireng. Bu, wong wadon sing soleha nek ngaji Purwayasa jagone Pak, rutinan selapanan Purwayasa top markotop, cara bahasanya nyong ya josjis, nah, top nih josjis. Tapi Quran undang-undangin apa? Wong wadon sing soleh nang Purwayasa sing kepriwe, apa sing lemu, apa sing ayu, apa sing skincarean, apa sing kerudunge apik, apa sing hijabe apik, apa sing kacamatane ireng, apa sing kacamatane modele fotokromik nek ana srengenge dadi ireng. Kepriwe? Fasalihatu qanitatun hafizatul lil ghaib. Wong wadon sing solehah kuwe sing kepriwe? Siji sing mempengi ibadahe, ngajine iya 5 wektune top. Nomor loro qanitat, taat karo bojo, taat karo suami, taat karo wong lanang, aja gawe gelane wong lanang. Kalau itu kesalahan istri, contohnya apa? Wong lanang nembe kang kebun, kang sawah, kang kanak-kanak balik jam 4:30 sore kudune disambut kayak nang Alfamart. Selamat datang Pak. Malah wong wadon ora nana, malah pada langsung rombongan telepon-teleponan karo besti nih. Pada mangkat mari ngarep endi Bu biasane nek senam pada nang endi? Ya. Masyaallah, ibune pada mangkat reset, ibune kocapa, sing lanang kondur, kakunge kondur, suami kondur, wong wadon belas ora nana nang omah, kopi babar blas, teh babar blas. Sing wadon malah jengking pledang-pleding, stecu. Wong kanak-kanak apa? Wong kene ta ora? Kanak-kanak. Delala wong kanak ketularan wong kene tadi. Nggih, monggo Bu, wong wadon sing saleh siji 5 wektune apik, salehah 5 wektune apik, ngajine iya. Qanitat, taat karo bojo. Apa maning? Qanitatun lil ghaibi bima hafizallah, ngreksa kehormatan nalikane wong lanang ora nang omah. Contohnya apa? Nek wong lanang ora nang omah, ibune aja gampang nyicil mekar, ngredit motor tanpa sepengetahuan wong lanang. Mboten nggih, ampun nggih. Termasuk dosane wong wadon paling gede adalah gampang ngilang nikmat peweane wong lanang, sehingga gampang ngapunten goblok na wong lanang goblok. Ampun nggih, wis dadi bojone kudu taat apa sing dadi mestine. Insya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
liridho illah wa liridho rasul wa li ijabatil mas'ul ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa li baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqama sholata wa ata zakata wa lam yahsha illallah fa asa ulaika ay yakunu minal muhtadin. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nas afsus salam wasilul arham wa at'imu ta'am wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram al mukarram para alim para kiai wonten dusun Purwayasa, Desa Purwasari, Wanarja, Cilacap, Jawa Tengah, Indonesia. Ingkang tansah kula hormati, kula muliaken keluarga besar Masjid Nurul Hikmah ngarsanipun Al Mukarram Rama Kyai Haji Abdul Jabbar, Rama Kyai Haji Jubaidah lan sedaya para kyai kepareng sama rawuh ingkang tansah kula muliaken ranting Purwasari, Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat KW Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu PPNU, ibu-ibu niki muslimat sama ibu beda. Oh Fatayat, ora gelem muslimat Fatayat. Ngakune Fatayat pokoknya menolak tua. Grup napa? Hadrah Al Hidayah saking Purbosari. Muga-muga barokah. Wonten mas-mas nggih, oh nggih wingi wonten. Ingkang tansah kula hormati pemerintah Desa Purwasari, Mas Lurah, Mas Gredi Grevandi ingkang tansah kula banggakan, PLT utawi PJ Kepala Desa lan sedaya perangkat Pak Bau Purwayasa, Pak RW RT Kepareng Somarawo ingkang tansah kula hormati jajaran panitia lan ugi sedaya para rawuh ahli pangaosan, ahli sholawat, insyaallah ahli swarga kabeh. Wong kula sawang mereka dugi mriki sareng Mbah Kaji tak sawang-sawang kanan kiri bombong kanan kiri insyaallah sing sami rawuh niki potongan-potongan swarga kabeh. Ya mung potongane tok. Nggih kudu optimis nggih. Nyatane cekelane la ilaha illallah napa dakhalal jannah. Allahumma sarang-sarang Pak Bu kula dherekaken menukung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil sholawat salam kita sanjungaken datang Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang itu syafaatipun dunya lan akhirat benjang. Amin Allahumma. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil musra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masayyikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil musra salatan tubashiruna wa ahlana wa mu'allimina wa talabatana min
وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمنا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمنا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا يوم الآخرة. اللهم صل على محمد Allahumma sholli ala Muhammad. Rabbi sholli alaihi. Al-Qur'an niku bahas segala hal termasuk sonten niki jenengan wong urung mlebu Rajab Jumadil akhir mulane acarane menyambut kan ngenteni wong arep teka nyambut besan menyambut calon istri, menyambut calon lurah. Niku menyambut berarti wong sing tentene urung tekan. Nanti Bu arep menyambut. Quran bahas sedaya hal. Rajaban nalikane diperingati Isra wal Mi'raj dibahas. Mulane satu Quran niku nomor siji tibyanan likulli syai'in, bahas segala hal, bahas sebarang macam hal-hal. Quran bahas panganan halal haram wonten, Quran bahas kelambi wonten, Quran bahas bebojoan wonten, Quran bahas ngadopsi anak karena wong Jawa niku seneng ngadopsi anak. Bahasa Inggris mupu anak. Akibate wis ana tembung sing kudune ora dinggo napa la ora apa-apa wis kaya anake dhewek. Akhire cak-cek mek padahal isi anak hukum rupane mahram atawa bukan mahram. Tapi gara-gara ngabote tembung wis kaya anake dhewek. Biyen jeneng Nabi nggih kagungan putra angkat ngadopsi lare asmanipun Zaid. Zaid bapak kandunge asmane Harisah. Tapi mergane bocah cilik dibeto kali Kanjeng Nabi teng daleme Kanjeng Nabi ladaliti teng dalem Kanjeng Nabi wong-wong semekang ngertine kae putrane Nabi, wong ngertine bin Muhammad Zaid bin Muhammad ngertine anak lanang Kanjeng Nabi. Allah ngritik mudun undang-undang ud'uhum li abaihim. Seorang anak kudu tinisbatna maring bapak kandunge. KUA nganti keder gara-gara apa? Jebule anak wadon bojo karo ponakane dhewek, anak bojo karo lilike dhewek. Lho kenapa terjadi? Mergane ketemune nang Jakarta bocah mbusapa kae mbusapa kelangan silsilah. Tapi gara-garane kaya niku contoh asli Purwasari, asli Wanareja digedhekna wong kroya utawane maos ado rong jam nganang ngene. Ya rong dina lah nek mlaku. Nek ora medang bae mompar mampir. Kaya niku mriko pada Cilacap kok Bu Wanareja dumugi maos. Pol maning sisan mandan ngetan batase Kebumen Nusa Wungu.
digedhekna wong wetan asline kulon gedhekna Cilacap wetan set wis ora tau ngamba Purwasari wis ora tau dolan maring Purwasari niliki biyunge niliki keluargane akhire plengang-kelengan nang kana ora balik gede-gede puluhan tahun ngerantau maring kota nang kota wis beda maning ceritane ketemu wong sejagat gumirat nang kana balik gawat calone bareng disut-usut jebule karo ponakane dewek. Kenapa terjadi mergane bocah kelangan silsilah ya kayak bocah hilang anu anake sapa anu ponakane sapa hubungane mahram maning ponakan karo lele kan misalnya kakang karo adi sekandung mahram haram dinikah diterjang orang ngerti kenapa orang ngerti mergane kelangan silsilah mulane anak kudu tinisbatna maring wong tua kandung terutama bapak kandung saya anak wadon misalnya anak wadon Purwasari gedekna anak bapak angkat nang Cilacap kota misal gedena bapak Cilacap kota sing bapak Cilacap kota ora bisa dadi wali nalikane anake bojo niku kudu ditembung namaring bapak kandung boleh ngangkat anak boleh tapi syarat dan ketentuan berlaku siji kalau itu ngangkat anak itu wong liya udu ponakan nek ponakan kan anaknya dewek keluarga hubungan darah hukumnya mahram haram dinikah nek wong liya gel gedekna wong liya anaknya sapambu diangkat anak ketentuan berlaku siji kulan duwe anak angkat misal bayi bocah enom nggih wis gede 4 tahun 5 tahun diangkat tidak ada sepersusuan wis 4 tahun digedekna garing gedekna ayu banget kula nyenggol anak wadon batal wudu karena kula batal wudu bocah maju gede ke ayu temenan entah bocah dewek ora apa-apa lho kepriwe sih tidak ada hubungan mahram eman-eman. Kenapa dari awal kan jaga nyenggol batal wudu kan begitu sami ibune karo bapane niki nek mazhab Syafi'i kan senggolan batal wudu walaupun nek mazhab liyane ada pelebaran lagi kelonggaran kalau Mbah Hanafi sangat longgar batal wudu apabila sampai berjima aula mastumun nisa kau sentuh nisa istri sampai berjima itu kekaduan sing tengah nek Mbah Syafi'i niku saklek napa ora bae lanang wadon bobojuan bukan mahram nyenggol batal wudu lah sing tengah-tengah Mbah Imam Malik mazhab Maliki nyenggol tok ora batal batalnya pas kapan orang ngasih ngapunten tidak sampai berjima tengah-tengah nopo nek ana syahwat nembe batal jadi nek bapak nek nderek mazhab Maliki nyenggol bojo nyenggol ibu nyenggol nek orang ana listrik kayak setrume niku ora batal niki nek mazhab Maliki tapi nek mazhab Syafi'i saklek nyenggol syahwat ora syahwat pokok nyenggol kulit ketemu kulit bojone dewek lah tetap batal wudu kenapa hukumnya bukan mahram lah kenapa bukan mahram karena boleh dinikah ajnabiyah orang lain niku mazhab Syafi'i walaupun kita nek mangkat kaji ya tetap intikal mazhab pindah mazhab kenapa wong sabrek lanang wadon kumpul nang mriko bojone dewek mbok ilang sih lagi siji-sijine ireng-ireng lah orang nana yang golet orang nana ya kelang rakyat tang nang makerepe padu bae tapi nek orang nana ya kelangan ya ora kaya gue nggih Bu niki kula matur perbedaan soalnya nek ibu nonton TikTok sih kan apa TikTok gawe konten sing lanang metu saka kamar mandi wis duwe wudu wis kamar mandi nggih wis duwe wudu ana pewuduan wudu lah metu ka kamar mandi sing wadon gawe konten direkam lebokna TikTok kemudian sing wadon cara kene arep nyekel lanang main batal wudu sing lanang ayo mas ayo perbedaan komentar itu tidak batal sing ngomong ora batal bener gue ya batal sih ngomong batal wudu bener kabeh bener dari sudut mana anda bilang kong KPK ada dasare
Sing ngomong batal wudu oh cekelane mazhab Syafi'i. Ora batal wudu cekelane dua mazhab. Garis sing ngendi nyenggol syahwat batal. Tapi ning mazhab Hanafi nyenggol syahwat lah urung batal. Nek batal kalau sampai berjima suami istri. Lah kita kan jagani Imam Syafi'i nggih walaupun tetap gelem ora gelem kita ketika mangkat kaji gelem ora gelem wong nang kana sanane pada tawaf nggih Pak. Pada semono kehe ya kita ya lah pindah mazhab tapi nek balik teng Purwasari kembali ke mazhab sinten Syafi'i. Cara mbah bahasane Mbah Yai ora apa-apa pindah sedelan. Ngapa sih Mbah Yai darurat ngene niku. Darurat nggih. Tapi kita ndak boleh mempermainkan mazhab. Nggih ndak boleh. Pindah mazhab boleh tapi dalam rangka ya mau bukan karena permain mazhab dolanan mazhab konggo dolanan. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahas sedaya hal apapun itu insyaallah niki ngapunten derek sholawatan sareng-sareng niki wonten belingan saking panitia kali sholawatan kali muter kotak piro sing kula menyampaikan amanah tapi sederenge muter teng Bapak Ibu teng kula rin mbok menawane sangu yo sangu sing abang kena urung diketok. Nggih Pak, mriki Pak, punti panitia Pak, kita sholawatan muter kotak ya. Nggih, muga sarang-sarang tenang bae biru wong mandanake ya aja apa-apa. Ibune lha senenge suudon wae karep. Punti niki panitia lho, nggih. Niki amanah sareng sholawatan. Maulaya sholli ala habibikal Mustafa salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba Maulaya sholli ala Allahumma sholli ala Muhammad Allah salim ya Rabbi ala بكريني صديق خير الصديق صديقي سيد الخلفاء نرجو من فضل المولى عليه ملانا بالشفاء مولاي بن العفاني كنز الحياة والإيمان ومستكة عفا نرجو من بدل المولى اكتها وإيجانا مولاي الخطابي مبشرا بالجنة وبعدل شهيران نرجو من فضل المولى صلح به حالنا مولاي سلم يا ربي على عثمان
ibn al-Affani kanzal haya wal iman wa mustaka tu'afa narju min fadlil maulai kati awa ijana maulaya العلي حيدر سحر النبي الولي والسيد الشرفاء نرجو من فضل المولى فرج به همنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير الله وسراج المنير الله البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه iman temen wong bagus ora sembayang iman temen wong ayu ora sembayang Nabiullah Yusuf bagus tekun sembayang Siti Fatimah ayu tekun sembayang صلي وسلم دائما دائما على عبادة صلي وسلم دائما على مدى وعلى آله وعلى صحابه من قد والآل والأصحاب من قد وهدى anak anung gede dhuwur langkung-langkung besok gede sugih ilmu dadi wong agung dadi wong taat sarta bekti bapak biyung dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung dadi wong pinter seneng pewe sregep tetulung صلي وسلم الله الله دائما على مدى صلي وسلم دائما على مدى والآل والأصحاب من قد وهدى والآل والأصحاب من قد وهدى Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi. Isra wal Mi'rajipun Mbah Kanjeng Nabi niku kata hal-hal yang menyebabkan termasuk Kanjeng Nabi niku galau, gelisah ditinggal dua orang yang sangat ditresnani ditinggal sedo. Nah, setunggal Nyai Khadijah nomor kali paman Abu Thalib.
Dua-dua niki benteng pager pokok, pager nglinglingi benteng. Lorone mboten wonten singarane banjir ya mlebu, singarane kewan-kewan ngrusak ya mlebu, wong pagere wis bodol, ilang sisan, ora mau ngrusak. Sami kapundhute Nyai Khadijah, kapundhute Paman Abu Thalib, singarane hujatan, ancaman pembunuhan, terus mula Mbah Kanjeng Nabi nglangut. Jeng Nabi menunjukkan sifat basyariahnya, tinggal wong sing ditresnani nglangut lumrah, tapi ojo ketaban gagang. Allah mboten rila, Allah mboten lilo kekasihan apa nglangut terus-terusan, sedih berkepan jangan. Mula Allah menghibur Kanjeng Nabi. Sebabnya lain ngaten niki teng kitab Duratun Nasihin wonten cerita. Biyen nggih, biyen langit karo bumi podo ece-ecean nyek-nyekan. Langit yang ngomong, bumi, ana khairum minka, aku luwih apik ketimbang awakmu. Lho sebabe ngit langit, aku nang dhuwur kowe nang ngisor, aku nang dhuwur kowe nang ngisor. Aja dideleng bangkono, delengan Allah paring aku bumi isine rupane apa. Lah paring apa Allah marang awakmu? Bumine matur ngomong karo langit, wong dinyeksi ya. Li anna Allah ta'ala zayyanani bil bilad wal bihar wal asjar wal anhar wal jibal. Gusti Allah paring nang sun bumi pirang-pirang gon. Apa bae Allah menghiasi awakku nang bumi langit. Bil bilad ana negara, ana pulau. Apa maning? Wal jibal ana gunung, wal asjar ana wit-witan, wal anhar ana sungai-sungai, ana citandu iki Pak. Ngene-ngene nyung ya serayu. Apa maning? Wal bihar, bahar napa? Laut. Ya. Apik biru, kaline apik, gununge apik, wit-witane apik, cetukulane apik. Nggih manggone nang bumi langit nyatane ora duwe. Endi nang langit ana wit kurma? Endi nang langit ana gunung mboten wonten. Tapi langit ora bisa bandingi kaya niku. Ngomong wah mung pamer langit, mung pamer karo langit kok perkara gunung, perkara nanti dulu. Lemah ireng, lemah abang, lemah coklat, lempung apa, lemah di kamar pamerna. Siki kowe dengar munggah dhuwur. Li anna syamsa wal qamar wal kawakib wal aflak wal kursi wal jannah. Allah awe aku langit ora terima gunung serenge apa bumi, gunung, laut, segara, kali ora luwi padang, luwi jinglang. Ana apa nang langit? Di langit aja mata apal Pak bersinar menerangi. Di langit ada mata, mau keliru mata roda, bersinar menerangi. Langitnya serang padang mbok silo banget. Cahayanya yang menembus kegelapan, menerangi seluruh katon kabeh gara-gara ana srengenge ujan. Dadi bisa mepe gabah. Panas sih. Bulan-bulan ora ana lampu, wong padang bulan keton kabeh. Padang adem niku nek bulan. Apa bae was asyamsa wal qamar. Ana bulan, ana srengenge, ana bulan. Wal kawakib, ana planet-planet, wal arsa, ana aras. Wal kursi, ana kursi, wal jannah, ana swarga. Manggone nang alam langit dhuwur. Dipamerna gunung, dipamerna kali, dipamerna lempung-lempung.
deleng dhuwur ana srengenge ana bulan ana planet ana tata surya ana planet kawakib planet apa maning ana kursi ana aras apa maning ana kecrik tiba manggone nang dhuwur panggung dhuwur langit. Coba wis arep pamer apa? Pamer gunung. Oh, gunung. Ana srengenge padang, langit padang. Gara-gara apa? Dia sih karo srengenge syams wal qamar ana srengenge ana bulan. Ku priwe? Bu. Ya. Akhire, oke gue arep pamer-pameran kok dhisik. Nyutak ngomong. Ngomong apa bumi? Ndeleng ngisor. Ana apa nang ngisor? Wa fihi baitun yazuru wa yatufuna bihi al-anbiya wal awliya was salihin wan nasu ajma'in. Nang bumi ana papan nggo ziarah wong sejagat bumi ra tempat niku nggo goletan. Napa Bu? Inna awalla baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubaraka wa hudalil alamin. Nggo panggonane wong goletane wong sejagat ora mung wong biasa. Nyatane napa? Al-anbiya para nabi. Wal auliya para wali. Was salihin wong sing saleh sowan mriku. Ndonga teng mriku landhep dongane mustajab. Manggone nang ndi? Ka'bah. Bangunan tertua nang bumi mapane nang Ka'bah. Bangunan anak bangunan dibangun kali Allah manggonen nang Ka'bah. Zaman Nabi Adam wis ana, cuma zaman Nabi Nuh kenang banjir bandang remuk diguleti pondasine karo Nabi Ibrahim wa Ismail alaihissalam ditandani. Ditinggal Nabi Ibrahim bleset dadine jahiliyah, dibagusi malih ditandani malih kalian bahkan jeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi mbiyen sekitar Ka'bah niku patung-patung pirang-pirang. Setelah ditinggal Nabi Ibrahim alaihi salam Bu niku inyung duwe Ka'bah arep apa? Langit di situ jawaban. Oh pamer Ka'bah engko dingin. Dene kang dhuwur apa? Sing dadi ancer-ancere Ka'bah Baitul Ma'mur. Tawafe para malaikat. Muter siang malam ora tahu sepi, sedangkan Ka'bah dunia sepi. Kapan? Nalikane corona. Lho, ora tuh diambah, ora kena diambah. Banjir ora kena diambah, biyen nate banjir. Nyatane cek wong niku nggih Pak, wilayah Ka'bah niku. Banyu gede banjir. Tahu sepi, kadang sepi Ka'bah karena mau penyakit menular. Pandemi nggih mrin banjir nggih niku. Tapi nek Ka'bah langit rupane Baitul Ma'mur tawafe para malaikat ora ana pendaftaran. Ora dicaloni. Ora digegeri. Siang malam selalu muter, selalu ramai niku pamer Ka'bah. Dunia kadang sepi, kadang orang nana, kadang sepi jamaah wong nyatane ora parang mriku. Tapi nek Ka'bah rupane Baitul Ma'mur tawafe malaikat teng Baitul Ma'mur siang malam selalu rame. Ora tau mandeg. Ora tau mandeg. Coba pamer Ka'bah aku duwe nang langit Baitul Ma'mur. Akhirnya terakhir jawaban bumi sing gawe malaikat langit terdiam. Nopo? Inna khataman nabiyyin wa sayyidal mursalin wa habib rabbal alamin wa talab fiyya langit pamer apapun terserah, tapi wonten tiyang sing dadi kekasih Allah berjuang nang bumi, lahir nang bumi, medeg nang bumi, dadi rasul nang bumi, berjuang menegakkan agama Allah nang bumi, diutus nang bumi nganti kapundhut nang bumi, kemudian dikubur pun ting bumi. Sapa kekasih Allah? Sapa? Qamarun
qamarun qamarun sidna nabi qamarun wa jamil wa jamil wa jamil sidna nabi wa jamil sareng monggo qamarun qamarun sidna nabi qamarun wa jamil wa jamil wa jamil sidna nabi wa jamil. wonten Kanjeng Nabi saking tresnane Allah kali Kanjeng Nabi buka Quran Allah ngundang Nabi tidak pernah langsung jeneng asmane tapi karo gelare mboten nate teng Quran ya Muhammad mboten nate tapi nek nabi-nabi lintune Allah jarak ya Adam muskun anta wa zaujukal jannah ya Yahya khudil kitaba bi kuwati ngene apa Mbah ya Isa langsung nama ya Musa ngundang menyeru langsung nama tapi ini Kanjeng Nabi Muhammad Allah ngundang ndak pernah nama ya Muhammad mboten nate tapi gelare napa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhiran julukan ya ayyuhar rasul Toha, nama nggih Pak? Sebutane. Ini Ibu. Nyebut mboten langsung nama tapi gelar saking tresnane. Lah kula jenengan diperintah nyebut Kanjeng Nabi aja kaya nyebut kancane dhewek. Maring batirim dume maring bestine langsung nama. Ti Mariati. Ti Siti langsung jeneng kan wong batiri wong batir. Wong pada batir wong cemu seneng bejeneng tapi nyebut Kanjeng Nabi nyebut aja kaya maring batire dhewek sebut nama jarak Muhammad dan maka kita wonten penghormatan Kanjeng Nabi Sayyidina Muhammad wonten julukane Gusti Kanjeng Nabi kan kuning selawatan ngene ku nggih nang desa-desa Gusti Kanjeng Nabi lahire wonten ing Mekah cara desa berarti ibune desa banyak gula bala ini Gusti Kanjeng Nabi lahire wonten ing dinane Isnin 12 Maulud taun apale gajah itu ingkang rama asmane Sayyid ingkang ibu asmane Siti ngene Bang Ibu masyaallah niku Pak lahire nang bumi Allah begitu hormat cinta karo Kanjeng Nabi nganti ana selawat barang kagem Kanjeng Nabi oh nggih nalikane panggih teng langit nalika Mi'raj Allah ingkang uluk salam napa assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh Kanjeng Nabi mboten kados kula egois Kanjeng Nabi niku mboten egois mulane diparingi salam kali Allah mboten go piyambak kelingan masyarakat Purwasari nggih ya Allah ning le salamet le bagus ampun genami nggih kuda duwe umat termasuk ke Purwasari mula dawuh Kanjeng Nabi matur ting Allah assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin niku kelingan karo wong Purwasari umat Kanjeng Nabi le slamet mboten nggih piyambakan tapi engko kabeh wong sing alam donya kabeh wong Kanjeng Nabi rahmatan lil alhamdulillah akhirnya jawaban kaya niku aku duwe Kanjeng Nabi kekasih Allah langit ora duwe langit nangis matur nang Allah ya Rabb ana mudar ilal ardi kula isin maring bumi pangeran isin kenang apa bumi duwe Kanjeng Nabi kekasih jenengan mbok kapan pangeran jenengan paring izin
supaya Kanjeng Nabi disowanaken teng kene kula mriki teng langit mung daya-daya kepengin kedunungan Kanjeng Nabi. Allah ngijabahi malam 17 Rajab. Piye? 17 Rajab, Ibu. Jeng Nabi Muhammad melampah dalu kaya kilat. Allah paring iku mukjizat diderekne Jibril malaikat. Nggih napa nggih? Wis kaya niku Allah ngutus di malam Baitul Rajab kepungkur, Allah ngundang malaikat Jibril. Malaikat itu undang, ya Jibril la tusabbih hadhil laila. Jibril kandhane maring kabeh malaikat supaya meneng kabeh, liren kabeh, sing tasbih meneng dhisik, sing dzikir meneng dhisik, sing sujud liren sawetara. Termasuk hatta Israil, nganti Israil dikandani sedela ajan jabut nyawane makhluk. Sekalipun wis megap-megap aja cabut dhisik. Pokoknya malaikat liren sawetara. Malaikat Jibril matur nang Allah, aja'atil qiyamah ya Rabb, mau penggane teka kiamat. Apa yang ini badai dugi kiamat. Malaikat kun liren sing kun tandang malaikat Israfil. Nggih, Israfil nerompet sangka kalah. Liyane nganti kun pada liren. La ora. La walakin idhab ilal jannah. Ora. Wis nganoke mangkat maring swarga, dibuka lawang swarga, nang kono ana titian kendaraan swarga ayu-ayu. Bener, malaikat Jibril tindak, dibuka pintune swarga, nang jerone swarga ana napa? Rupane napa? Buruk. Totale ora siji loro, arba'ina alfa burokin. Pinten? 40.000 buruk ayu-ayu kabeh, manis-manis kabeh, lemu-lemu kabeh, putih-putih kabeh, mencorong padang kabeh, gemoy-gemoy kabeh. Jadi orang anak sing gering mung pada pelecehan Bang Anjali. Suara apa lah, tak terima. Suara kurang-kurang bu, lemur bisa-bisa. Suara apa lah. Semen berapa apa? Aja diomongin. Mbok mungkep. Lah, gitu kan? Liane lemu kabeh, putih kabeh, ayu kabeh, manis kabeh, jenenge kendaraan swarga sing nggih, langka bosen, langka mambu, langka sing elek, apik kabeh. Delala ana satu buruk. Bedani sakaliyane. Liane lemu dheweke gering. Ya bener ya. Ya. Guyune ngenyek banget ya. Liane lemu dheweke gering, liane ceria gembira dheweke nandang duh kita, liane bunga dheweke susah. Akhirnya diperke karo Jibril, kowe nang apa buruk? Liane bunga kowe susah, liane ceria malah kowe nangis nelangsa, liane gembira kowe nelangsa, liane lemu kowe gering dhewekan. Kenapa? Wahai Jibril, kula niki diciptak kalian Allah 40.000 tahun kepungkur, nganti seprene ora enak mangan, ora enak jalan-jalan nang swarga. Ngungun, getun, bingung. Gara-gara apa? Nek mripat kula dari ngancer-ancer karo kekasih ya Kanjeng, kekasih ya pangeran rupane Kanjeng Nabi, kepengen kepethuk karo sing ditulis kali Allah minangka kekasih ya rupine Kanjeng Nabi, nganti buruk pe rindu karo Kanjeng Nabi. Napa mali kula jenengan sing kudu buruk paling mlebu ngerok nggih Pak. Ora terima buruk mlebu ngerok. Iya. Ya Allah, buruk mawon kendaraan surga kepengen dititian dados titiane Kanjeng Nabi. Akhirnya nggih ditati supaya metu saka swarga mudhun nang alam dunya. Waktu semono Kanjeng Nabi nang Ka'bah wakilat tang Hijri Ismail lagi nandang mau duh kita ngelangsa nggih, lagi munajat kali Allah di malam itu. Dalu niku malaikat mudun pengo-pengo kali Kanjeng Nabi Muhammad.
su'ali ummati ba'di Muhammad qala ya rabbi su'ali ummati ba'di ma sammihum minadh-dhanbi wa ghafaru dhunuballah wa sammihum minadh-dhanbi wa ghafaru dhunuballah. Kum ya Rasulullah, berdiri jeng Nabi. Jeng Nabi niku lagi sedih waktu semono Jibril rawuh. Aku supaya ngendi Jibril? Apa nang rukun Yaman, apa nang multazam? Lah, mboten. Jenengan badhe disuwanaken teng Gusti Allah. Ini dihibur kali Gusti Allah malam 17 jam jeng Nabi Muhammad melampah dalu kaya kilat. Allah paringi mukjizat dikancani Jibril malaikat. Dugi mriko Kanjeng Nabi tumugi misi sowan Allah kang maha suci nampa dawuh kudu dilakoni 5 waktu sedina sewengi sareng Allahumma barik lana fi Rajab Kanjeng Nabi tumugi misi sowan Allah kang maha suci nampa dawuh kudu dilakoni 5 waktu sedina sewengi. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan ighfir lana amin Allahumma. Ya Allah, semoga-moga masyarakat Purwayasa Purwasari Manerja tentrem ayem rahayu wilujeng selamat, istri ingkang soleha sing mau diaturaken nggih mempeng ibadah salate ngajine tapi karo kakung bekti taat sing kakung berusaha engko ketemune apik sedaya mewujudkan teng Purwayasa keluarga ingkang sakinah mawaddah rahmah barokah. Amin Allahumma. Pun nggih niki kula dereng gosok. Urung gosok ya, urung gosok jaret ngomongi badhe anu wayangan mangke dalu teng Darapayung ngaji plus wayang semalam suntuk nggih. Dene ngenjang kapan-kapan nanggapake. Lho ngajine ora ketang mukadimah labas wayangan nggih. Niki mangke dalu. Dadi niki kan kula jarane dalu. Wayangan ngaji plus wayangan. Dugi dalu sandamel niki disuwun sonten niki. Ya jane ya lumayan adoh Wanerja kok. Oh cair jelas ora cair kepriwe cair cair jare nek wayangan sih bisa cair Pak tapi nek aja ora kena nggo cair-cairan ngaten nggih oh iki bae lha nek ora wayangan jan mumet temen nggih aja Allah ngururi budaya ngaji dadi lare-lare sing sampe seneng budaya ya seneng ngaji seneng agama seneng budaya amin Allahumma. Nek ana apike diestuaken dawuh tapi nek ana orane ana sing elek ya nggo pelajaran insya natyan silih bapak piung kaki nini satu lorem yang sanak kalamun muluk muruk tan becik
nora pantes yen ten nuta senajan kaki senajan guru sapa-sapa nek mulang ora bener ora pantes ditut. Nah nggih, tapi nek itu siapapun itu mulang apik wajib diestoken. Nah ngaten nggih. Lan insyaallah muga-muga rek katang setitik ngilmune manfaat barokah. Benjang saged panggih malih nggih Mbak. Nyong yakin Mbak kangen banget karo nyong. Kangen banget nggih. Ya muga-muga ngenjang saged orang ngaji nedok tapi wayangan semalam suntuk. Insya ki nyong ora promosi lho. Mbok menawa Pak. Jenenge wong masang lamat ya Pak ya. Masang lamat. Wis muga-muga sareng donga nggih saking Badal Harwatu Jongol sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat ubet bisa nyandang bisa ngeliwet. Allahumma ubat ubet Purwasari paringana selamat. Apal nggih? Sabu jagat. Rabbana atina fid wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil. Ampun supaya sayyidul istighfar nggih pun nggih. Apal mboten? Nggih. Pun donga sareng-sareng mangke kula wali sayyidul istighfarin. Amin ya Allah sareng. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa dhahrina wa lana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa a'udzuka wa a'udzuka wa a'udzuka mastata'tu min syarri ma sanatu. Abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi wa bi illa anta rabbana wa lana usana wa rabbana lana kunna minal khasirin. Rabbana lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna imama rabbi habli min as-salihin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil abali وتقضي نبي جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع شهادة النبي حتى على الدرجات وتوب إليكنا وسلم جميع بيتنا المدينة اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا ركعنا وزدنا وزدنا وسهرنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وصلى الله على سيدنا محمد وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى صحبه وبارك وسلم وبارك وسلم وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله رب العالمين. Tur nuwun keluarga besar Nurul Hikmah Purwayasal pat kula pangapunten nggih Bapak nggih. Mbah Yai kepareng Somo Rawuh ingkang tansah kula muliaken kula ta'zimi lepat kula pangapunten muga-muga barokah lan berkah. Amin. Pilujeng sonten nggih nggih barokah slamet ugi dalem ngenjang panggih malih. Allahumma pat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.